terus maning jajalanan Sukertani bawono iblis lah. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan nyerwete kaya becek semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndorowati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki. Asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek neng kene kono Silun Mandura. Kurang gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja men krikil. Wah, cilaka iki, Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo Kyai Prabu Ndorowati ya. Kowe ngunak-unakke Kyai Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Ndorowati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna muni Ratu Ndorowati. Karo aku sambunge apa? Lho, pun ijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek isi ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ayo. Gong ora cengengesan kuwi dilandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesane wong ora iso wangsulan e. Lho, ngene to. Kene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambo diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju ya. Kula sing mburi kok. Wis gak masalah. Ya kok sing alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong sinu. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndorowati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndorowati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Ndorowati diunah-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Ah wis pet-petane,